kowe. Tenan deh. Tenang. Tenang. Ya tuh kok ke aku nek jadi nek seneng rong wedok iki butuh apa penjalukmu bakal tak turuti waton ora luwih saka 1000 kilo. Galak tatin pokoke arep nang omah. Oh, nang omah iki sak galak-galake ora bakal mangan gogore. Heeh. Lho, nek aku mangan gogore apa piye? Gogore iki tak mangan apa piye? Ora kok. Montar ora kuwi arti pangan tatin. Tenan galak tenan. Heeh. Ya. Mongko nganggo kalung emah. Ya wis diayahi wong loro. Wong loro wah. Iki bintang tamu lho Pak, tumben ora dadi bintang. Ya aku duwe wong loro rasa rebutan. Aja do rebutan aku to aja. Wah, wah. Mak peng. Piye? Ning ngono ki piye? Piye? Milih sing gede sing ki wong gede. Iye, kuwi dua model lho sih. Heeh, iya. Sing siji lemu, ngono, seger sing siji nek arep padha karo ngepek triplek ya iki. Kadake triplek ra apa-apa. Nek resik ngene iki ya ora triplek. Gavalum. Mosok ngene iki triplek model tercantik sahabat rayang iki. Lah kok malah kaya sing ning pasar. Sing ning pasar apa iki? Nek tegese noko ning pasar iki duwe toko iki. Ana umpamane kon milih-milih endi? Nah, coba. Piye? Seliramu iki kaya sing apa tak tata. Nek liyane Mas e ono. Heeh. Bingung. Nek aku ora bingung. Wah. Terus merah bingung. Jajali. Jajal. Ke depan? Ke depan aku. Iya. Oke. Kamu ke depan. Aku mau pose dulu. Siji-siji sik ke depane siji sik. Jadi sing kiwa apa tengen? Siji kon bergaya sik. Nah. Ngono kan kowe. Sopo? Elisa. Elisa. Heeh. Ya. Kowe mau ubah wae ngopo to? Ya bentar ini kan oh, persiapan mau maju. Pak Ira dan nyelengke iki jan. Iki aduh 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 aduh. Ah pete pete napa-napa niki Bayu okay. Pete. Wes? Wes. Eh. Aku ya maju. Ya nah, maju. Lah kok aku le maju. Hah? Ya maju dhewe. Ya maju ya. Blek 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 blek. Wah. Ye. Piye? Aku seneng kabeh nek iki. Kok jur ngawur seneng kabeh piye? Timbangane bingung. Ya aja bingung kudu milih. Kudu milih salah siji. Mau kudu loro. Siji. Kekuatanku loro. Loro entek apa piye? Entek. Tenane. Tekate nggo sesuk. Ya ora entek. Heh, apa te iki? Kok kaya panganan nggo sesuk. Ndi sak? Ini sak Lisa. Lisa sing iki. Oh, lemu. Kae Tatin. Heeh, Tatin. Wis gek dhuwur ngopo? Rasi do milih iki mau. Rasi do milih. Lho, tak pilih kabeh. Oh iya. Sing pilih kabeh. Kowe nek cara duwe bojo terus arep loro ngono. Bojoe mung siji lho. Aku kuwi milih suaramu ora bojo-bojone. Oh wis tuwa kok nduwe bojo. Ora gelem nek tuwa jare golek bang wedok. Aku kuwi wis ngelingi anak putu. Anak putune ngopo? Saiki momong anak putune wis seneng kok. Ning kowe iki do serius ora to? Tapi iki lho. Piye? Sing tak dadi kok ora jelas iki. Kowe iki do tenanan ora? Omane tenanan? Gelem ora? Eh? Gelem ora? Cepet nang gelem karo ora resiki. Iya, ya. Yo cari kok Mbah Wedok. Ah, mulih Mbah Wedoke sing endi? Aku. Nek iki dadak aku kasur. Heeh. Kon dagang. Nek kowe? Nek iki dadak aku kasur. Kasur. Heeh. Nek kowe iki nganggo kasur. Yo, pilih di. Pilih kabeh, kowe wae jan ora dongdong kowe iki. Oh, pilih kabeh? Heeh. Saiki umpamane pilih kabeh sing arep tak ayahi sing endi sik? Modiar ora kowe. Lah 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 lah. Oh. Ngayahi karya ning luhur. Ayo sing endi sik? Ya wis. Elisa sik. Elisa dulu. Aku gak nek turan. Heh? Aku gak. Aduh. Engko nek turah digunting. Nek turah digunting piye to? Digo nambal nggon dengkul. Kaya jin ya. Ngawur ora. Ya wis kono karo Lisa ngono. Ora iki ben. Oh ngono tujuan deh. Jadi begitu. Enggak. Aku nembang terus kamu limpek-limpek ya. Iya, jangan gitu. Kamu sama dia.
Enggak. Jadi intinya kamu pilih dia kan? Pilih kamu kan? Oh biar tau jadi pilih aku loh. Kurben marem, ini jana aku seneng kopi. Oh iya. Aku kerungu loh. Oh, le budek kowe ya? Lali aku. Asik dapu aneh budek itatin kok malah. Oh lali. Jadi aku seneng kowe. Tenang deh. Tenang. Tenang? Ya tuh kok kayak aku nek jadi nek seneng rongo wedo ibu tuh ya. Apa penjalukmu bakal tak turuti waton ora luwih saka 1000 kilo. Mong 1000 go tuku apa? Go tuku ndok kowe kurang. Alah uyah dimut yo mencucu suwi kae kok. Kaya ngono wong lanang bagus-bagus dhewe nek arep ngenai yo utang kancane. Waduh kok muring-muring ngopo to ya? Kowe mau aku liwat ngendi? Kok malah wong keng slupan. Eh, sana. Oke. Lang kalung sih. Iya, diatur aja. Ngagem bawa mboten kasino. Hah? Ngagem bawa mboten. Ngagem bawa ya ora apa-apa, Mbak Elisa. Sidane men pamerno karo Sehono kuwi pamerno suaramu. Iya. Oke. Deloken niki ya. Rungokno. Delok. Gobokmu apa? Alah. Apa? Jerengan gobokmu. Delok. Ha iki wis rung dadi bojone, Mas. Nek wis dadi bojone matane. Elisa iki wong radong kata-kata Jawa kok. Ya diharap maklum. Aja muni gobok. Apa? Ya trungokno talinganmu jerengen. Kuping. Lah kuwi nek panjenengan nek mbayang niku nggih jerengen gobokmu kupingmu apa ngono? Kuwi nek tantang-tantangan. Oh, tantang-tantangan. Nek kowe rasa nantang tak tandangi kok. Ora paring nggih. Iya. Kinjeng tangis. Terus apa mah? Ayo nyente ngono. Apa nyente? Nyente apa? Ngegas. Oke, gas. Aku jane halus lho nek lanange halus. Ning mau nek aku dibanding-bandingke loro adiku loro. Loro. Iya. Nek tak salepe. Ah, kok jurani ati arep nyalep. Ya loro ya, Mas. Eh, sing tak salep sing endi? Eh, kowe. Aku dibangan nek ro iki. Lanut aku. Kono nyalepi kono? Ora. Kowe engko tak popoki ya. Maksudnya dipopoki? Kayak kaya bayi semono dipopoki tenan. Popoke ngentek-entekke spray-i. Tegese ora popok kuwi, Mas. Ah popok apa? Popoki jamu nggo pilis kae lho. Oh, ta ira nek arep dipopoki arep dinehi katok-katokan kan. Nah, kuwi rasa tau ngomong-ngomongke kok. Lah apa nek diomongi ngapa? Malu. Punya. Punya. Punya, punya malu. Mana lihat malunya? Enggak mau. Ayo. Kaweru. Cinta saiki kowe nek nyoto wong pinter tenan. Iki tembung-tembung iki artekno agawe rujite galih iki artine apa? Gawe. Ha. Rujit ning ati, gawe larane ning ati. Nah, terus sa. Terus manjurono ya. Ora ampun sing ngarepe. Kene sing diteruske tembangipun ge cara bagus. Kok kan mlayu. Lara loro apa kang sinedya? Sakit apa ya ta? Yang di tujuannya. Oh iya. Ngawur ya, Mas. Ya ora kok ya bener. Maksud sakit dadi tujuan sapa sing pengen loro? Ae tujuan anu ning ku anto ditampik loro. Oh ngono. Ngono mbangane ngomong sa.
Terus ibarat rasanya dak nyedak. Engkek lali aku bumu bumu. Orang jenenge piye to? Saiki piye sa? Wong lanang ngeplimplan iki lho. Mulak lambine diklip opo piye? Ben ngopo? Ben ra lunga. Ane cepet copot klambi? Heh. Klambine tok sing tememplek. Aku ndak masuk angin aku. Wis ben tememplek kene wae. Ayo sa, wis aku tak ning kene ra lunga-lunga. Upama munduta rokmi ayo, bahasa Indonesia ini apa? Upama munduta rokmi upama membeli nah, membeli apa? Belilah rokmi yang bagus-bagus rokmi ini? Emas hah? Rokmi kok emas? Apa ya? Rukmi ki emas wis. Ya udu kok ya. Napa? Rukmi ki kependekan dari Rukmini. Dadi membelilah Rukmini. Oh, dadi to. Kuwi BME. BME ki apa? Pit. Kok Pit? Ha nah, mereke BME kok. Heeh. Terus. Rene meneh. Tentu tak turuti. Wah, jelas aku penuhi. Oh iya. Oh, bakal nukok kerok mini mau. Ayo mbok, mbok dres, mbok mini, mbok sapa-sapa. Terus? Ibarat wong numpak perahu. Ibarat wong numpak perahu. Ya ibarat naik perahu, Mas. Heeh. Ibarat ya ibarat. Lumampah tanpa welas. Lumampah tanpa welas. Jalan berjalan tanpa welas. Welas. Apa welas? Kasihan. Oh, berjalan tanpa kasihan. Mbok yo. Welah apa welas? Welah. Welah kok. Welah ya. Iya, welah ya. Welah itu tanpa tujuan. Oh. Oh, berjalan itu, tanpa. Itu ning kamusku ngono kok. Ing matiane ing jala nidhi. Ing matiane ing jala nidhi. Po. Ayo neng jerone jolo mas, jadi ini jolo nih diki segoro kok. Lah iya rak donggo jaring kok no. Jangan gue perahu lo mas. Wah ini goblok ngayel. Berapun lo? Ing madani jolo diki tidak di tengah-tengah samudra. Samudra. Lah iya kok jolo. Lah ada jalan nih di lo. Jalan nih diki samudra kuwi. Mas iso njeluk guru bahasa wae Mbah Ne Padu mas. Wong aku dhewe ya ngawur masalah. Aku ki radong. Berarti ki mau intine mancing nganggo rok mini. Iki ya mancing anu. Lah iki mau tak benake mboko siji ne sing mau nganggo rok mini jalan tanpa tujuan numpak perahu. Perahu? Terus iki ning tengah-tengah samudra. Iya, nganggo mini. Tembang gonjing. Iki. Hanggen jo hatinya resah langsung tidur di pertiduran. Pertiduran ki piye? Tempat tidur. Tempat tidur kok pertiduran. Ah iya iku yo turutin. Apa iya? Terus klop-klop. Ngapa? Ngapa kowe ini? Ayo ngalamun. Oh, ngalamun. Iya. Kene ndarane aku ora seneng karo kowe, kene. Wis. Aku yo jane gah aku ora. Aku ki yo wegah. Gak mau. Wong kure tok-tok nek tenan. Tenan ngapa nek tenan? Kowe rasa teruske bojoku nonton iki streaming. Lah ngapa wedi po? Ora wedi ning mulih padu aku kalah. Ayo kok sing urusan ning omah ya mengko
mikir no. Ya wes wah galak iki lho sing ning omah malah. Anggepe. Galak tatin pokoke harus ning omah. Oh, nang omah iki sak galak-galake ora bakal mangan gogore. Heeh. Lho, nek aku mangan gogor apa piye? Gogore anak macan. Apa piye? Ora kok. Modar ora kuwi arti pangan tatin. Tenan galak tenan. Heeh. Kowe mbiyen toprak dapukan macan ya. Yo macan brakot kowe kuwi piye? Galak tenan to. Olah-olah yo kur kebrakot. Ini brakote untuk siji wae ya. Lah ya jenenge ora brakot nek atus siji. Gak kaya wong kerokan. Brakot kok untuk siji ya. Wis jenenge dum brakok. Kowe rung dong sa menengo he. Ya aku meneng bae aku. Aku rung gaduk. Rung gaduk. Gocekan stagen wae sing cendhek. Lah ora gaduk kuping iki lho. Nah, gaduk liyane yo. Ayo kur gocekan stagen sing cendhek. Terus apa kuwi? Terus apa-apa lah kok durus ngono kowe kok. Lah aku nek randong nek ya tekan to ya. Ah tekonmu menjurus kok. Lho, ajene menjurus ora? Kamu menjebakku ya? Enggak, saya tuh cuma tanya loh. Tanya ini di pandang itu kan enggak enak ya. Ya enggak usah dipandang kalau enggak. Sehono itu sudah terkenal baik bagus. Pret, ora engeng. Sehono kok. Ning senenge pret. Lho. Pret ki teh. Kok teh? Teh botol. Sepret dudu teh. Sepret. Sepret ki soda yo. Teh setongan jo. Ora kurter pengaruh untu to. Ya, mangga. Mangga.